nganggo dipetung. Apa sampe iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Durawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa dalane dunungke. Dudi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nekke Sinuwun Darawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa. Adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki, kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau truk. Iya tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kok sikik. Iki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trima. Tantrimanipun Surmandura keparingipun Bagong wis wani karo Prabu Durawati, padha karo Bagong wani karo Natamandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih nang kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura Sinuwun Prabu Durawati. Lho, sing tau nek meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngono-ngonoke kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Durawati. Wis ngerti. Kan menggat kono ora dadi manan kowe. Ditantang kok ming meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-unek kok kremah-kremih. Dekno nang omah bojone dikeplaki. Nang mungsuh wong lanang lho. Pakake macan sisan. Kok ning ngancam kok pakake macan lho golek macan endi ora. Ngene Baladewa lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono? Tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula basane karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean iku padha-padha menuksane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar Gong. Gong, sabar Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antek tenan kowe. Lho, ya ngono kowe wani karo aku. Kowe lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Kula kunjuk, iya Petruk tak tampa pangestuku tampan ana niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sak pratamu. Pangestunipun Sinuwun Darawati wilujeng nering Sambikala bekti kula kanca nggih Sinuwun. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku tampan ana niki sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Petruk kanung bolong padha raja sak pratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Yo Petruk tak tampa. Pangestuku tampan ana niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Wong edan Bagong padha raja sak pratamu. Wong edan Bagong padha raja sak pratamu. Kuwi apa ora edan kuwi? Aku kuwi nalendra timbali Bagong ora tanpa diwangsuli karepe piye? Gong, Boyo wangsulan to. kowe wis tau weruh aku mlebu rumah sakit jiwa apa? Lah ya urung. Lah ya mbok ora dundang wong edan. Aku ki nang omah disembah anak bojoe, Truk. Nang omah dikajeni karo tangga tepare, nang kene dedan-edanke. Mbok wong ki ngajeni karo wong. Wong ki nek ora gelem dijiwit, aja sok jiwit. Wong ki nek ora gelem ditabok, aja sok nabok. Dumeh kono nalendra aku meng kawula terus menang edan-edanke kawula. Ya ora entuk. Wah, bener ngono kok. Kok Prabu menika ya lepat kok. Wong Bagong ora edan kok dedan-edanke. Wah, wangune loro ati tak unekke edan. Loro ati aku ndek perasaane. Lho. Ora basa karo aku. Ayo man kowe marahi terus kok. Ya wis. Wong bagus dhewe Bagong padha raja sak pratamu. Cah bagus dhewe Bagong padha raja sak pratamu. Lah iki aku unekke edan tadi wangsuli unekke bagus tadi wangsuli karepe piye? Ah, Gong. Kowe engko lak tak ajar dhewe lho Gong kowe engko. Iki marahi geger tenan. Terus, aku ki ngilo wis sok semaput lho.
Kok dunekke bagus dhewe. Nek carane wong Jawa kuwi ngelulu, wong ngelulu ki ngungkuli wong ece larane. Petro Kodorarjo, wilujeng Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun. Aja gawe geger. Kodorarjo sapraptamu. Pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong Kodorarjo Petro. Nun inggih Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya. Bekti kula nggih Ndara Janaka. Iya, Bagong. Nun inggih kok dangu mboten rawuh teng Karang Kadempel. Marai cicilan kula do telat. Iya sesuk aku tak marono Bagong ya wis ora ana kewajiban. Lah rak ngaten ampun dilalekke Panakawan, Den. Iya Bagong. Petro Bagong Kodorarjo, Petro Bagong Kodorarjo. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk, Ndara. Iya ya Bagong tak tampa. Iya ya Bagong tak tampa. Petro kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Nun inggih. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdipun Petruk Diagung Mangaksami kepareng kula ngaturaken kebah Siti Sekul bilung teling ron kelapa. Apuran ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur sapa paduka Sang Lota. Iya ya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Mboten saking niatipun Petruk dhewe piyambak menika mboten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe, nggih. Bapakmu Semar kena ngopo teka utusan sira sowan ning Praja Ngamarta. Nuwun sewu kula tak sawetawis crita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan. Penawange niku kosong, mripate niku kaya ora nyawang apa-apa, pendak dina mbrebes luwe metu mawon. Kula kinten nek bapak niku nangis. Mongko saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk. Kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu, Gareng, kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, "Pak eneng apa?" Nek bapak ki menggalih anak-anak, bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kulawarga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi cakra manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi mbiyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula wentah diparingi ngelmu. Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula wentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe kepinginan ki ngendika karo anak-anak, kepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti. Ngoten niku. Terus Bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi, terus nyumet rokok. Terus ngendika ngenten iki. Blegegek ugeg sak nun sewu kula tak niroke suarane bapakne Semar nggih sinuwun. Ya Petro ora apa-apa. Monggo mundhak enten tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane bapak. Apa tegese undhak ing pawarta sudaning titipan? Undhak ing pawarta jaman sakmangke sampun lembrah. Tegesipun sakmangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Upamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol. Tekan kidul melih pun wonten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan. Undhak ing pawarta menika sudaning titipan menika malah sakmangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Iya. Pun di mawon pun wonten riku niku. Iya Petrus nggih. Iya, sak banjure piye? Lah, bapak ngendika ngenten iki. Truk. Aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Mongko Karang Kadempel saiki kanane beda karo biyen. Ora mung Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta iki kanane beda kalawan biyen.
Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem sayuk rukun maksinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane saiki wis beda kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan koncatan moral tegese krisis moral buktine neng kono-kono akeh regejegan neng kene-kene akeh padha bentak sirah neng kono tukar padu merga perkara sing sepele wekasan mentala karo sedulure mentala karo tangga teparone mentala karo sanak kadange lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae negara Marta ora bakal kuncara ning bakal remuk bubuk dadi rempon mula aku sing dadi kewajiban momong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta mula aku niat bakal bangun kayangan aku lo kaget Gareng ya kaget Bagong ya kaget kowe kaget ora Gong ora mbok kaget to Gong kaget aku ngono kula kaget bapak ajeng bangun kayangan niku bapak niku duwe napa wong bapak niku wong sekeng wong kere wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan kula ajeng matur ngoten bapak wis ndisiki sik kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong dumadi saka Cak Mas Jamrut Hergeni kuwi ora ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindhane eneng kayangan kayangan iki kebak kanikmatan kayangan iki kebak katentreman kayangan iki kebak kabungan ora ana rasa rejegan ora ana rasa padha memungsuhan ora ana wong sikut-sikutan ora ana wong pelirik-pelirikan ning kono ayem-ayem tentrem mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip eneng kayangan ngoten lah terus pripun Pak kula matur ngoten ning syarate ngene to kowe tak kongkon suwana pepunden Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada lah sebabe napa kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel truk kawula ora butuh diwenehi dhuwit kawula ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong ning kawula iki butuh dicedhaki rasane kawula iki butuh digatekke kawula iki nek dicaketi karo pengarepe wah kuwi dadi cambuk dadi pamecut nggone bakal mbangun negara nggone bakal gumegah rasane rumangsa handarbeni negarane wekasan tresna karo negarane tumuli mbangun negarane niku ngoten dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kadempel menika supados nyaketi sangganing para kawula mboten wonten namung ingkang wonten Kutagara ning mapan wonten ing Parden mapan wonten Karang Pradisan sedaya dipun caketi dipun elus manahipun para kawula saengga pitados kaliyan pangarepipun bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula mila sawan rasanipun Sumrabu Darma Kusuma menika ing sepisan kula dipun nutus dening Bapak Semar sumados samboyo dhateng jengantika sinuwun sak kadang-kadheyan rawuh wonten ing Karang Kadempel sak mangke sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wis selak garing cangkemku omong terus ora ana dados niki Semir ora ngawur Semir iki lurahe kene Semar aku iki melu-melu kowe Gong ngerangan iki bengi iki aja nyebut Semir Semir iki undangane cilik-cilikane lurahe kene oh niku ajeng bangun kayangan syukur bage bapak niku diteruske le dadi pangareping para kawula mboten namung sagedakan menika mergi Karang Kadempel diasta dening Bapak Semar menika nyatane ya apik kemajuane wangunane ya apik tur dipercaya dening para warga masyarakat ngoten mboten sagun tak ganti sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pangareping para kawula ing periode selanjutnya ngono to kok mboten mawon bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngapa kridane minangka dadi pangareping masyarakat padha karo milih kucing dalam karung lho bon iki mawon sak teruse diparingi wekdal dicaosi wekdal bapak
supaya luwih ngrembakake Karang Kadempel supaya luwih bisa memajukan pembangunan lahir batin Karang Kadempel. Wonten niku cekap mantra atur kula nek wonten lepat diagung pangasama Petruk nun Pandhawa kuwi ora mengaku. Oh nggih. Lah terus nanging Werkudara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak tareng karo kadang-kadangku dhisik Petruk. Oh menika langkung prayogi malah sae menika. Werkudara nggih. Wis midhanget ature Petruk munggo penemuning Siadi. Ayo mangkat. Petruk. Nun. Yen bapakmu butuh Prabeya, aja metu saka bapakmu. Ning jupuka saka Jodipati. Dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu. Ora gate saka Jodipati, dientekke ora apa-apa. Alhamdulillah. Gong proposal 1 masuk. Poin, Gong. Wah, lumayan iki. Petruk aja ming Jodipati, Maduka ora ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan. Petruk, yen perlu kasatriyanku digadhekke sik ora apa-apa. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Truk. Omongane bapak aku ada ya. Oh. Bareng danane masuk kok ndur ndapuk bendahara ora. Weh, aku ki wong arep elek dhewe kono omongane sampeyan dhewe aku ki wong jujur e. Oh beda karo gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek dite. Aja iki didapuk bendahara RT ditilepke kok. Gareng kae ya. Nek ora aku wis ora ana sing iso nampa dhuwit-dhuwit saka Ndara Werkudara, Ndara Janaka kuwi. Iya Petruk yen to pancen mengkono. Aku bakal budal marang Karang Kadempel Petruk. Yayi, nuwun sewu. Lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petruk. Aturipun karo Kang Ndrawati dipun kiwakaken. Mongko sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petruk. Lah kok malah samangke dipun tampi menika aturipun Petruk lajeng adilipun wonten pundi Yayi? Nuwun sewu sinuwun. Kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis? Iya Petruk, pripun? Sinuwun Ndrawati rawuh mrene. Nggih, terus panjenengan nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, kagem napa? Negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka Jamus Kelima Sada. Mula aku bingung Petruk ngendi ingkang kudu tak dhisikake. Ndrawati apa Karang Kadempel? Oh. Ngoten to. Iya Petruk. Gong. Proposal ra sida masuk kok. Ha piye? Sinundrawati rawuh. Heeh. Karepe sediane Sinundrawati iki negarane ketaman pegebluk. Terus isane waluya nek ditumbali pustaka Jamus nyang Jimat Lima Sada. Mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinundrawati. Terus sinuwun Puntadewa piye kuwi? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Truk. Ning nganggo tata krama lho. Siap. Nganggo unggah-ungguh. Heeh, ora waton ngomong, iki ngomong ning ngarepe Nalindra. Heeh. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu sinuwun. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep bareba pisang. Abubut-bubut jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin nglairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong kepiye munggo penemumu ngaten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngaten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun prisa kalih Sinun Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndrawati ketaman pegebluk. Ya mesine percaya iki dawuhing Kaka Prabu Ndrawati. Oke, ndak apa-apa. Lho. Basa Indonesia barang iki men-men kaya nggon TV lho, Truk. Mboten apa-apa, percaya mboten apa-apa. Niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampeyan percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Kelire piye Bagong? Ngaten sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita sing ngagem jeneng Sri Bathara menika nuwun sewu, sak ngertos kula namung kalih.
setunggal Sri Bathara Rama Wijaya, angka kalih Prabu Sri Bathara Kresna. Apa to? Apa to sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to? Sapa to Bathara Wisnu? Niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandung kabagyan. Nuwun sewu lho, saniki dipikir ngeten mawon, carane wong lumrah mikir. Negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa. Ngastina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat, ratu angkara murka. Monggo dewa ndawahaken pegebluk niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Mutiar ora kowe. Wonge wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersaning Gusti, dijak insaf ora gelem, anane mung tumindak kepenake dhewe. Niku Gusti mesti paling welak ing Jawata. Lah upama Gusti niku paring pegebluk, niku mesti teng negara Ngastina. Ra mungkin Gusti paring pegebluk kok tenggene negara sing dilenggahi ratu sing titis dewa. Lho niku ra wis ganjil to? Nggih to? Satu. Terus sing nomor loro nuwun sewu sinuwun. Sing nami Pustaka Jamus Lima Sada ajeng dinggih tumbal niku api-apike ming dipendhem. Monggo Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa kacariyos menika panggesanganipun kawula sak negari Kamarta. Nek Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Lima Sada niku badhe apes jurite, apes jayane, wangsa ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo nek digawa teng Ndarawati menggo tumbal. Tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka 2. Ana neh raga ngono iki pokoke tak kupas tuntas. Iya. Ning nek ana masalah kowe lho, Tru. Lho. Kok ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Ya wis. Angka 3. Mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Durawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa dalane dunungke. Dudu kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nekke Sinuwun Darawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa. Adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki, kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau truk. Iya tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kok sikik. Iki golek momen sing supaya aku iso nesu. Lah kowe wis dunake ngono ora nesu, goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trima. Tan trimanipun Sur Mandura keparengipun. Bagong wis wani karo Prabu Durawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Dewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih nang kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura Sinuwun Prabu Durawati. Lho, sing kaune-uneke meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngune-uneke kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Durawati. Wis ngerti. Kan minggat kono ora dadi manan kowe. Ditantang kok ming meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih. Dekno nang omah bojone dikeplaki. Nang mungsuh wong lanang, wah. Pakake macan pisan. Kok ning ngancam kok pakake macan lho golek macan endi ora. Ngene, Baladewa, lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono? Tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah.
Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean niku padha-padha menuksane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antel tenan kowe. Lho, ya ngono kowe wani karo aku. Kowe lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ra tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gong aku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kaya ngono ora. Sok kene tak nei cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun kowe ora. Kaya ngono kok ratu. Ngene ngono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebak ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki. Kowe nguna-unake kawula, kon ngedhukke dadi ratu kok piye? Aku nglumpukke wong, ngedhukke kowe ora ana terung kedheping tetra, glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, kok kandhane ngayal. Iki Jus ngawur. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Nun, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu kok omongane campur baur. Ora bakal bali. Lho, ya ngono kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pilih sepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah. Nek kowe kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula no. Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17, wong elek kelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur men kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukurane ngarepe sing maha kuwasa. Ngono dipeng-pengke ora. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tanggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndelepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Kenyak, wani sama-sama apa kamu? Ngomong macam-macam ya. Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trima. Iki nek karo piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundang-mono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong arek nyolok mripat. Bapakmu ki men batur arep bangun kayangan ki sing ora gawe. Bapakmu ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wutong itung lintang tangi kelakone jebak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong. Pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunakke wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunakke kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak blek kok.
rumangsane kok dunake karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip ning alam Padang iki, bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning ndero dadi Bagong. Mulane nganti kowe ngecek karo bapak, siji ngecek karo bapak, loro ngecek karo Simbok, kumpul. Totoe nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang. Bol kok ora gelem. Kaya sing apik kong bol-bol iki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah, dalah ayo. Menyang endi? Papane moneter Gading Dayan. Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Tak tokke jero anakku kae banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi? Papane moneter Gading Dayan. Ora minggat. Ketiban kiai nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong. Lah kalih kula ora karo Bagong. Padha gedene jinun. Ayo, metu jaba metro. Aduh, sekarang cakaran kentane bau sekarang. Sing tantang-tantangan Bagong kok sing gelut Petruk. Pancen wis disek lho. Pun disetel. Kula tenggalan wau pun kang senan kalih si Petruk, terus nek nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak iki ora baen-baen. Terus kula mandheg kalih Petruk kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Tru, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Tru. Oh ya siap. Ngoten niku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa iki kalih kula kalih Petruk. Iya Bagong nggih. Ya terus kowe arep ngopo? Ah niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petruk wis entuk mungsuh. Iya. Baladewa niku kakangane Kresna, Petruk kakangane Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kewanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati mudhar wis main wis. Mati kula wujudi ra apa-apa ning omah ya mung don uyak-uyak mendring kaya. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, entek-entekan tenan. Kon kula nggale mudhar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku kok. Anak kono wani? Nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki terus aku dudu ratu. Ha, nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene. Aku ngungkurke ratu dosa kuwalat. Tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Omrono. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petruk, aku mungsuh Kresna. Ya men kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendi tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Iya. Wani tenan karo sing tak wedeni apamu? Wah, Bagong kowe cetan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, werku dara to. Ngapunten dan ngapunten. Edan karo bendarane. Niki ajeng lagi ajeng delut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean ngono mawon. Werkudara meneng aja melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amen.
Ya semangke enak. Lho, aku semangke apa? Nyilih pustaka Jamus Lima Sada? Arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke Taman Pageblok apa piye? Lho, negaraku ke Taman Pageblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake ning negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karemu piye? Ngene wae. Kowe karemu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadedayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadedayan. Aku ki kadedayanku mung buruk. Pokoke wani-wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Weh. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok lho. Duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani jata cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake jata cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel ra tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, Nding. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang kok. Ora. Waduh cilaka mongko aku iki nek ora duripke ora urip. Tenan ku yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan, dadi kula ora duripke. Ora, ya wis rasa perang. Lah. Wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Kurku doro bareng tok jak gojek. Lah edan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya wae sing mikir rek. Wah. Nek alun-alun ketemu karo aku. Dheweke cilik rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku dheke. Wah, seprene disak. Wong mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulunge lho. Wah, mengrek gas durus. Watu kok sesuk ancar dikai gas kompor wae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak gasmu kowe. Ben arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih ngonten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati nggih. Sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya. Kula nyuwun ngapunten ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Lho. Nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati, Bagong. Ndarane kula dhewe nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas atus-atus. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih tok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, karanten kraton iku wonten ing minggat maem terus. Aja dienggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki kok iki. Mbak Yu kula. Jenenge naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang. Nyemenangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Ndorku ndorane nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndrono kula dhewe. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu lho apa? Nek ora tak andani Petro iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun.
Iya sing ati-ati aja kaya bocah nggih karang kula niku Petro ki nek wis nesu wonten nikae. iya Bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladewa mesti wani. iya Nggih. Apa nggih? iya Bagong sing ati-ati Sampun, Ndara. iya Ndara Janaka apa nggih? iya Nah, Zainal pamit sik ya, Nah. ini atos-atos Kawan-kawan anu pun duwe nomor WA. gadah Ya kok WA-mu dilebokke WA aku ya. ora duwe Ala ru ngomong iki mau. Wedan kulit-kulit banget ya. Ndara sesuk neng Karang Kadempel tak paringi aja neng kene waduh semayani. Yang enggak 15 ora. sing wingi dereng diwangsulke Alah lah aku ya ngapura ya. Karena aku kulino ya, aku paling kendel nek ora nyaur. Cah glereng ya padha. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. iya sing Pun nggih. iya Pun nggih. iya Ora ngono ndak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete canem lho. Lho, lha ngesak nang ndi teng mburi? tibane nang ndi Ah mesti teng mriki on teng mriki kok. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana, cah cukup e. Pira? Manut. Lho. ku ngarep njaluk kok duit kok manut Pun ndak. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? kula tumenggung Tumenggung sapa? iya tumenggung negari Ngamarta tumenggung enggal Wo. Kowe ndedit 200 ora? dadah iki lho ra Ana asile. lho disuwun ampun Ah, iki ta. Ah pecat kowe, ngerti aku ora? iki ora Bagong Ah, abdi kinasih Ngamarta iki aku. Prabu-prabu kae ratu-ratu kae do manut karo kowe 200 kali aku. oh nggih nyaur Njaluk Kresna. oh iki wis tak kedhep Kae Werkudara apa member kae? neng jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku wah Bagong pancen bocah ana kawan sing dugal warisan Yayi kula nun maring dawuh kula nyuwun pamit barengipun madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati Acarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta oh gong ayo mulih le Ya ya iki kandhane ya aja mulih kok. kok sik ketok ayo bali nang Karang Kadempel Maksudnya aku mau ngetutke Ndara Baladewa tantang-tantangan wah ning dalan padu nih jejer iki padu mlaku jajar iki padu rame banget. Oh, sampean ora gelem bali. Ora bakal bali. Lho, Petro nek kowe ngono wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampean? Temu ndi bapane moneter katiten. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati bladak. aku mlaku ngulon dhewe mlaku ngetan Terus tak tonton saka kadohan iki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa ngawe apa anak-anak Pandhawa? anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir, Gong. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa, men Petruk ketok salah. Oh, ngono. Nah, terus nek Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa.
Mula apik ayo bali. Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awak dhewe ra entuk gawe. Sik, Tru. Nek kowe bali, terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe. Hah? Perkara iki selesai, rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Mergo bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkon anak-anak sing ditresnani, kongkon anak-anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Monggo wong gawe gelo ati ning bapak iki sok nek mati ning neraka diloloi wesi panas cangkeme. Kowe iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Wah, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa kuwi lawange kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya, Kang. Mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak nek cara aku lho Truk gunake watak satriya mati dilakoni ning Ngamarta. Nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati ya wis. Arep piye? Kok nyatane dikongkon karo bapak kok. Lah iya. Sing maju ki ora Ndara Baladewa. Sapa aku tak takon? Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae do goleki karo awake dhewe. Rasa wedi kae bayi-bayi. Kowe wong tuwa, kowe karo aku ki tuwa. Heeh. Wong tuwa kok kalah karo bayi. Arep bayi ning kae dedaya, nek wis menesu awake dhewe iki modar tenan. Truk. Modar ki mati ki dipetong 3 perkara. Mati 3 perkara piye? 1 mati utama, 2 mati madya, 3 mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae, labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama. Mula dibukake lawang swarga. kuwi mati utama. Mati utama. Kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener. Kuwi mati utama apa tekaning pati? Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya akeh apike apa akeh alane. Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. mati nista. Mati nista matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sukmane ngramyang ora entuk dalan sowan ngersaning Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine wong nista. Ngono ya, Kang. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to yakin tro, ora usah wedi mati. Matimu nista. Utama. Ngono ya. Nek aku tetep mati piye, Kang? Wis ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai. Lah, utama matimu kecemplung swarga. Wah, petuk widodari. Petruk, sukmane Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga. Blum. Sedelet terus cemplunge neraka. Wis. Iki piye to omongke wong deg-dege ora? Ngono kuwi asli, aku ora goro. Wah, ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Kowe ora wani to karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja? Ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalahe apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora? Kok nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane terus. Iki ora mung cangkeman lho iki. Aku wegah iki nek mung ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih lho. Kowe ngombe karo aku kok. Bagong iki nesu aja kok anak-anak Pandhawa. Mbok dewa medhun aku ora wedi. Aton dasarku bener lho, Tru. Heeh, dasare bener. Wis kono. Engko nek Antasena tekan kene jak omongan. Arep ngopo kowe Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak eleke apa ora? Ora, langsung jawe laku sikate. Oh iya. Serius iki, Serius. Ben pokoke tetep-tetep aku. Tenan lho. Tenan wis. Nek tenan, Kowe lungguh buri kene. Oke. Kok nek kira-kira
Antasena dijum saronane ora gelem jawe laku asikate ya ning tenan lho kok rasa kuwatir pokoke kowe wani karo Mandura ya ngono apa piye nek upama kula wantun saestu pripun mapano lak bondo tanganmu tak krincung sikilmu nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawean Sinu Mandura kowe kudu iso ngaturake sebabe apa kudu iso kandha karo aku kowe wani karo Sinu Mandura padha karo kowe wani karo wong Pandhawa kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip Gong ayo le ayo wis tak jawe sik truk wetengku lara lara piye mbok iki mangan apa kok mak penjelut ngono waduh sik truk wah iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara waduh terus piye iki jam omongan sik ngono mari tak sikate oh iya iya diulur waktune truk iya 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 nuwun sewu Dek nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun kula mboten ajeng elak nek Waton Petruk salah lho Waton Petruk luput monggo kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta sapa sing luput kudu dipidana kula niku manut ning nuwun sewu sampeyan niku nampa pelapurane Ndara Baladewa nek ana lakon kaya ngene iki ana masalah karo Petruk sampeyan aja nampa sepihak aja nampa lapure Ndara Baladewa tok ning Petruk mang takoni perkarane pripun merga mriko kalih mriki mesti benten mriko digawe-gawe versi mriki ya tak gawe-gawe versi kula ning Petruk ora gelem gawe-gawe Petruk jujur apa anane lah perkarane apa perkarane ngeten kula dikongkon bapak ajeng bangun kayangan truk sowan apa punden Pandhawa mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 Sada del kula tekan negara Ngamarta iya terus tekan mriko pun nonton Sinuwun Ndarawati Sinuwun Ndarawati ngersake pustaka Jamus 5 Sada arga tumbal wadal negara Ndarawati merga negara Ndarawati ketaman pegebluk lah niki cangkeme duwer niki sing ngomong Ndarawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon saya sakniku ke wong sulapan akeh wong gawe-gawe ya nek Sinuwun Ndarawati tenan nek dudu mongko nggo tumbal niku api-apike mung dipendhem nek nganti pustaka Jamus 5 Sada niku mung dipendhem kalih Sinuwun Ndarawati tegese Pandhawa kelangan kekuatan Bagong ngomong ngoten niku lha kok Sinuwun Mandura nesu iblis ranah anu malih jajaran sekretari bawono Petruk wong kere ketimbal mung melarat dapurmu ora ngerti tata krama kula dunekke kere ora apa-apa dunekke melarat ora apa-apa wong dasare kula ya kere tenan ning bareng ngancik balya kandha karo bapakmu ki wong sekeng wong ora duwe bapakmu ki wong melarat terus bangun kayangan iki sing goragat cengele kae wae piye nuwun sewu nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake nek kula ora nesu terus niku anak sing piye saniki kula tak takon karo sampeyan nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula lokke ayo Antasena anake Werkudara wong dlogak-dlogok ora iso basa unah-unuh ngalor ngidul aku nesu padha aku ya nesu kula niku nek nesu merga kula niku belani bapak ora kok nesu merga Petruk niku wani karo Sinuwun Mandura ora nek Sinuwun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, aja suwi-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werda. Ora nguna-una kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh. Truk nun. Nek tapet-petu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengane iso mikir. Kok nglanake Petruk. Serada penak ya weteng Truk. Wis penak. Wes mari untut banter ora ngono. Ora. Lah ya untut piyayi ya. Dua untut piyayi-piyayi lah. Wis rada penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Nyikat juping kono. Padake ora. Truk nun. Aku ra sida nyekel kowe.
matur nuwun Den, sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe durung ora ming aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Sauraran mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren aku, Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Nek aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, aku kula ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sumut iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotho sirahmu, aku sing nguripe karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ning ngundang piye? Kula ora ngerti napa-napa e. Sik terus tak nampani sprek. Iya. Bagong ya ora senengane kok ya. Kowe lah mesok. Nggih, ngoten mawon, wis ngono wae aku tak ambles bumi ya, nggih. Santos. Ya. Tanpa kuno. Yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryane kepundenmu Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Gatotkaca, Petra. Aku isin duwe abdi kaya kowe. Yen kowe wani karo Siwa Mandura, mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak adepake ning Pradata Adil. Yen kowe bangga aja takon dosa kecandhak Gatotkaca, tak potol ndasmu mati dina iki, Petra. Ora nganggo cakepan to. Seneng wae to. Mak teratap atiku. Sampeyan ngendika Petruk nek kowe bangga tak potol ndasmu mati dina iki. Den, kula niku wong tuwa. Kula niku wis tuwa. Wis tuwa kok ora ditebaske. Kowe tak pancal cangkemmu lho, Gong. Iki arep sandiwara. Oh ya maaf. Sampeyan niku mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petra niku manganggo pleru monggo. Ora apa-apa kula ajeng napa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo. Mang patene teng mriki ora apa-apa. Ning tata basane sing apik. Tata basane sing apik. Mereka kok ketua aja. Nanti kurang kelara-lara. Sampai ini Petra tak potol dasmu. Sampai biar orang kalinya dek cilik itu saya ngomong sama. Kawan anak salam pada tidak salam pada salam kamu lagi. Hatiku sampean cilik tak icek-icek sampean iku mbiyen jaman dijek-jek ning Kawancada di muka sapa sing ketutke kula ora ana sing wani kejak Kawancada di muka kejaba meng Petruk mergo gedene tresna kula karo sampean ning ternyata saniki sampean mentol ngendika kaya ngoten godhe mang pateni nggo nyuces karo nggo nglinting bakmi ngono. Iya. Tak adepane, Truk. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatotkaca, aku ora iso ngalahke wong Surja. Antarja isin winang bebarengan. Karo teka-teka ya Truk, dinteni. Oke, ilang.
montor iki iso ambles bumi. Dadi tok gulung ning isor kuwi mblesek ning jeron bumi. Ayo metu. Ayo ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Dinono ak pujek-pujekke entuk sapiteng kowe. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapiteng kesasar ning sarean kowe men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan Bagong mangkel aku tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung wah sikep tak usak-usake untung dheweke ora nyembur tak bingkem cangkeme aku ngerti nek arep nyembur tak bingkem ora metu tak bingkem kok tak planet ayo aku ngomong rowe jane males lho kok ayo ora ngono tro kancane men kowe gak iki berat berat kancane men kowe ayo wila gong apa ana kayak sapa joget-joget kae wah wong nang gadadilan ngono kok udu masih itu kae lho oh Patih Mandura sapa Praoto Praoto ora karena nyanyi iki kaya seger Pragoto Pragoto itu kan kene aja dikasih hati terus ya nek kira-kira ngelabrak awake dhewe diotosi wong loro oke kae dudu bendarane awake dhewe Patih Mandura katoke dosane pepundhene ya Aduh, aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku pate kok mungsuh wong edan-edan. Oh, Petro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hoi. Aku jelek bodong. Dledek medun. Kaya dilinteng munggah. Oh. Wah. Sing mburi kae malah marahi lara tekan aku. Cangkem kok kaya jogangan. Wah, gere ora meneng kok. Guajur raimu. Iki menungsa digeguyu. Bagonge nesu aku digetak apa-apa kaya batang golek sandal yo nendi cuk mau nek muni nesu nang ngasta nenggala jan iki wah nyemelangi aduh Bagong wah aku
aku kok ya ora kelingane ngejak adikku to ya. Monggo aku le mlayu banter ra jamak-jamak. Monggo Bagong ki nek mlaku adowe pupune mlicek. Arep mlayu piye? Le njaluk ngapura ya le nek kowe mati kena nenggala. Gong aku ora kelingan nek ngejak kowe. Aku njaluk ngapura ya, Gong. Kok iso mlayu, Gong? Ngojek e. Lho. Ngojek. Aku kowe ora kelingan nek ngejak aku. Bola dewa nesupan maning jajaran suwajane bawana aku nyaut topine wong langsung nganggo topinan set ana ojek lagi cetek tak plumpati nyengklak nang montor aku jluk langsung wae kae metuke wong mlayu kae banter banget bola aku mentor ning Yamaha 75 oh suarane banter ra jaman-jaman mlakune ming 20 disulik bola dewa nesu Yamaha 75 iki diselip Prabu Baradala mlayu. Wah, blas lalan dhuwur bedhe. Seminggar iki apa iki? Aku disingkirke untung slamet. Mulai ya, Le. Hah? Mulai. Mulai piye? Ndara Baradala nggawa nenggala iki nek adira mulai malah cilaka. Wes. Teruskan. Lawan Baradala. Aku mati, Gong. Alhamdulillah. Lah antil dasmu lho kowe. Kakang nikmati malah alhamdulillah ora. Ngene ya, Tru. Kowe kelingan ora? Mati telung werna mau. Heeh. Nek cara aku lho, upama aku dadi kowe tetep maju aku. Ambok kowe sing maju, upama aku dadi kowe. Oh, aku dadi aku kok dadi ora maju. Sing maju aku wae kok nek kowe engko ndak malah kowe anakmu cilik-cilik to mesake to. Heeh, ngerti to? Rolas cilik-cilik kabeh. Adake bojoku kuwi kucing piye? Ha iya. Wis aku tak sing maju wae. Rampungane Baladewa. Nek aku mati, ora ana salah aku sing ngomong aku sing ngomong karo Mbak Yu. Oh iya. Melingkir bojoku ya, Gong. Nek nganti aku ora bali 3 dina kon nylameti tekan 1000. Oke, siap. Mesti aku mati. Ya wis kono. Ya. Golekne gaman le, tak nggone nandingi nenggala. Oke. Bendho apa sak karepmu? Bendho ya, Tru. Ya. Sing landhep apa sing kethul? Manut. Anane sing kethul wis manut. Lagi nggo nyambut gawe, Tru. Linggis ya? Ya. Sing untir apa sing biasa? Sing untir ya kena sing biasa, ya kena ora ana iki. Ya. Nah, wis. Kowe mulya le, mulya mlayu sing banter ndak katut dosane. Heeh, terus kowe aku tak mungsuh Prabu Baladewa. Pokoke bapak arep tak toyi tenan. Nek bapak nganti ora kelakon bangun kayangan aku melu pirang bebarang. Ayo! Amok Sramrata Jumerting maju. Padha. Prabu Baladewa aja sumungah-sumungan ayo. Iki Petro kantong bolong, iki bendhaku legane atiku. Hati-hati ya, Tru. Wah! Ye! Iki tanrani. Wah, Petro wani karo Baladewa. Wis ket mau wani rasa dadak domongke. Wah, edan. Lho iki nggo apa iki? Ayo, iki Kyai Bendro. Iki nenggala, wis ora urusan iki Bendro. Iki tamake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Wah, weh. Wah. Ngene jalan. Wah, ora minggat gredel nenggala. Mantap mati jeneng aku. Ayo, ayo.